Iki ya saka lulusan Tari Isi Surakarta. Yo dadan yo iso, insyaallah iso. Mula dipamerke marang warga masyarakat Kemiri sedaya. Oh iya. Otomatis kan yo sing dapat otomatis kok kaya mobil otomatis. Gaji ora terbatas umum nomo yo itu. Oh ngono. Kadhe yang ora. Iya. Soleh iku
Alhamdulillahirabbil alamin minangka muka dimah cara wong pidato ngaturake alamate anak soleh. Iya Pak, iya. Ya karo perkembangan sisang gawe ndongaake marang kabeh para warga masyarakat ing desa Kemiri sedaya kemawon ing sampun kagungan putra mugi-mugi putra-putranipun saged dados lare ingkang soleh lan solehah. Amin ya rabbal alamin. Yang Kediri dinane Jumat kabeh wong Kemiri muga-muga barokah. Ya. Yang Kediri golek sayur muga-muga kabeh wong Kemiri sehat dan panjang umur. Yang Kediri golek cengkeh muga-muga wong Kemiri rezekine akeh. Tuku bolu jerone ireng terus sinden 8 meteng bareng. Ya aja sasirane ya. Sembah nuwun ing tanpa upama orang kira babar pisan lho tak kira bubar wayangan 2 taun sing kepungkur Kyai Kemiri Panurah barang panitia perangkat wis lali karo awake dhewe. Iya, jebul isih kelingan. Iki lho katresnan sing diparingake warga masyarakat Kemiri marang awake dhewe sak kanca Madangkara. Iya, sing patut diacungi jempol ki ing bab kerukunane gotong royong sama sinamadan daya dinayan. Swadaya per RT ditambahi APBDes, BPD, pamong ya melu urunan, cariki ya urunan, ewadene ana kurangi 20 juta sing untuk Pak Lurah. Semua kaya ngono kuwi. Yen ora kiai semangat apa enek tembung nanti kaya ngono kuwi. Tur sing menang menentukan dalang iki dudu Pak Lurah, dudu panitia, dudu perangkat. Iki ya kabeh para warga masyarakat mila matur nuwun dhumateng warga masyarakat Kemiri sedaya kemawon. Awit katresnanipun dhumateng kula. Mugi-mugi iuran saking panjenengan boten ical malah dados rejeki ingkang melimpah ruah kebat ing barokah. Amin ya rabbal alamin. Surya mesti tumplek-blek ning lapangan yo ngene iki 2 tahun kepungkur yo Pak. Temenanan. Lapangan iki menjadi lautan manusia yang mengkono akeh sing rawuh. Tur hebate yen wayang biyen sing mirsani mung piyai kakung ning Pripalungguhan iki sawangan piyai putri ibu-ibu iki do kepareng mirsani wayang. Tur yo lenggam njaluk nggon ngarep dhewe. Ora Ponorogo, ora Solo, ora ngendi wae. Wong wedok ning ndi-ndi mesti menangan. Iya, menangan. Pak Lurah wae karo aku fotoe gur pisan. Parendene ibu-ibu PKK iso ping 10 kok. Iya to. Kaya ngono kuwi. Oleh Pak Dalang ganti gaya Pak Dalang. Kan Pak Dalang, selfie Pak Dalang. Masane dalang rene iki butuhe manyang gak foto wae. Kuwi minangka tandha tresna ya, Mak. Minangka tandha tresna. Intine matur nuwun sanget dhumateng sedaya para warga masyarakat. Wabil khusus dhumateng Bapak Kades 2 periode Bapak Nurdianto SP piyayine gagah gedhe dhuwur kaya Raden Werkudara. Ning penggalihe kaya Prabu Puntadewa lembah manah alus wis kaya ngono kuwi. Iya kok. Kaya ngono kuwi ewak tenan Pak Lurah wis. Kaya ngono kuwi anggene ngrangkani lan tresnani karo para warga masyarakat. Mula saben-saben masyarakat duwe kersa apa wae, duwe kekarepan apa wae, duwe usul apa wae waton positif mesti diamini karo Pak Lurah. Mula rane ramoka 2 periode Pak Lurah Nurdianto ditresnani karo warga masyarakat Kemiri. Tak suwun gandeng dadine becik lan apik, dadine rukun lan tentrem. Aja mung 2 periode, insyaallah mugi Allah ngabulake bisa 3 periode untuk mengayomi warga masyarakat Kemiri yang tercinta itu. Amin ya rabbal alamin. Kaya ngono kuwi siap. Sarang Pak Lurah yang Mbak Guyang-guyu muni janjane tak akeh. Daleme rek ning ngarepan sawangan nganti ra kabeh ngecet. Iya. Mergo kuwi labuh karo desa ya, Pak. Nanti kaya ngono kuwi wis pokoke ora lokak saya kebak Pak Lurah. Iya, ngono kuwi. Dasare disengkuyung karo 4 dukuh saka kerajaan dipandhegani karo Pak Priyadi, terus saka Kumpuk Pak Kateni, saka Mbandil Pak Pujiono, saka Plosorjo Pak Sunardianto. Ya, ketua panitia ya kuwi Bapak Sumanto, Pak Sarik,
Ketua BPD ya kuwi Pak Andi Prasetyo, bendaharane lha iki Pak Sumanto karo Pak Sundar. Iya, kaya ngono kuwi. Iya. Tur kegiatan digelar ora wayang tok, kaya sing dingendikake dening Pak Lurah lan Ketua Panitia sore mau, ana muslimatan, ana simaan Al-Qur'an, istighosah, ziarah ana ing leluhur Mbah Morosari, Mbah Sodrono karo Eyang Sunan Bathara Katong. Wah iya ngono kuwi. Sing nyatani iso lestari nganti tekan Ripalungguhan iki. Iya Pak iya. Kaya ngono. Lan ugi matur nuwun karo Bu Lurah, lan ugi para-para ingkang sampun masak wonten dalemipun Pak Lurah kaya orang taun kepungkur ngerti lan engko dalang sinden sak yagane iki senengane sate guling. Iya Pak. Satene iki ya empuk, bumbune ya manis tenan, dalah dudu ya panas. Iya, kaca-kaca pengrawit walah temenanan rindik suna bintik. Iya. Imbah-ibu sinden ya ibu, kocako bareng dalange wong kari diduh kok lho. Dadi apa irus tak ubunge seser ora apa-apane wis. Ayo yang penting lah ya wis malah ngono kuwi malah tondo tresno. Kowe iki awakmu yen lemu aja kakean kolesterol. Ora kok ning jero malah dicawusi karo panitia luar biasa sembah nuwun. Iya. Elok kemenangan. Muga-muga kerukunan rasa manunggal, rasa persatuan dan kesatuan kuwi ya rukun gotong royong. Iki tetap lestari ana desa Kemiri nganti kapan wae ora ana sing jigal-jigalan, ora ana sing sikut-sikutan, anane mung tentrem lan rahayu. Mergo mirsani wayang insyaallah atine dadi seneng, atine dadi marem, le nyambut gawe saya mempeng, pikirane dadi padang, sing akhire sandang pangane melimpah ruah untuk warga masyarakat Kemiri sedaya kemawon. Iya, ngono kuwi. Kaya ngono kuwi. Sembah nuwun uga digelar reog Singa Budaya Mitkin saka Kemiri dhewe. Ana meneh karawitan Kakung Putri PKK saka Kemiri. Oke iki desa yang berbudaya, Pak. Pancen bener. Kula Ripalungguhan iki minangka salam pambuka gandeng kene iki kampung seni. Sadurunge ngaturake sing gradakan, ngaturake sing klasik luwih dhisik no. Upamane Sinom Parijata kunjuk dumateng para sepuh adi sepuh lan para mini sepuh. Ono sing kepareng nyebawa utawa nyinden nyuwun pambyantu karo Ibu Sukesi Rahayu. Oh Bu Kesi ngen ngaturake nggih tangga saya dumateng para panitia sedaya. Iya ono wabil khusus dumateng Pak Lurah ya. Kaya ngono kuwi Bu Lurah lan sedaya kemawon. Monggo Bu Kesi Rahayu.
nuwun. Iki uga ana bintang tamune no. Iya kok. Sapa? Ya kuwi kaya rong taun sing kepungkur, ya kuwi Pak Haji Sumarbagio Garing. Iya. Terus sing putri yen rong taun kepungkur Mbak Elisa saiki genti rasa, ya kuwi Mbak Katin Titok. Nah iya. Ya, Jur. Diaturi jumeneng ya kuwi Pak Sumarbagio Garing. Terus dibarengi karo udan men ora kendho semangate men kiprah glindrong ya kok sing adate Pak Garing le kiprah dagang ki ijen men ana warna yang lain tak barengke karo anak wedok ya kuwi Banca iki ya saka lulusan tari isi Surakarta joget dagang ya iso insyaallah iso kula dipamerke marang warga masyarakat pemilih sedaya. Oh iya, monggo Mas, pilih drongipun. Dados, ya Pak.
sampun terang dereng mriku. Nun. Dereng. Mbok napa dereng, Pak? Dereng, ampun dipaido. Udan niku saking banyu niku penguripan. Muga-muga niki dipun ijabahi dening Gusti dados penguripan ingkang sae kangge warga masyarakat Kemiri sedaya. Pripun Mas Gareng? Nggih niki sik. Iki kajenge ketok kok tak munggase. Nggih. Nah, ngeten nggih. Cepat. Cetok. Nyuwun pangapunten. Saderengipun alhamdulillah puji syukur saged sowan mriki malih Mas. Nggih. Pun jenatane nipun wungsalan niki kaping kalih nggih. Kaping kalih menika sowan mriki. Kaping kalih ning kula nyebutaken Pak Kades. Napa? Pak Kades niki lak nembe ping kalih hitungan Jawa niku kudu genep ping 3, Pak. Lah telu iki napa gene malah ganjil to niku? Lho nek yen wong Jawa kuwi hitungane ganepe ping 3. Nggih. Ora angka ganep ning hitungane ganep ping 3. Ah, bener. Saya Pak Lurah, Pak Nurdianto menika sampun 2 periode insyaallah. Nggih. Insyaallah panjenenganipun menika badhe pikantuk amanah malih untuk 3 periode ngayomi warga masyarakat Kemiri mriki sedaya. Lah menawi panjenenganipun Pak Nur menika dados kepala desa lan masyarakatipun tetep guyub rukun, boten namung ping 3 ning marambah KPKP kanggenipun muri-muri lan murid-murid budaya wayang. Kata niki jenenge potongan mboten bobo ing kala Semarangane. Nggih. Niki masyarakat sing rawuh mboten mung penduduk kala masyarakat ning desa Kemari iki. Kemiri. Apa? Kemiri. Kemiri iki penduduk ini asli desane Kemiri. Terjebak sama tuh kan? Kemari. Oh iya. Masuk setan laman iki. Iki tadi melune kecamatan Bibiran tadi. Nun? Kecamatannya Bibiran. Kecamatan Jenangan. Jenang karo bubur padha wae. Iki luar biasa sing mirsani. Nggih. Ora beda taun sing kepungkur, taun kepungkur. Leres. Wah, iki nganti merali yen taun iki bali rene. Wong dite ya wis entek aku mantu. Iya. Masa mantu entek kudune babi lek mantu kuwi. Amarti watakno ngger kita semijeng mantu undangan. Wong mantu wong proyek. Mantu nawa itu ibadah. Heeh. Nikahake anak. Ora beda kaya Pak Kades iki ibadah hidupe. Leres. Nadyan biayanya kurang ditutup oleh beliau. Nggih. Bapak Nurdianto ini jadi betul-betul sesuai karo asmane. Kok iso? Nur itu memberi cahaya. Bian itu kepadan. Bener. Toki noto. Jadi beliau menjadi kades ini noto memberi kepadan dan cahaya desa Kemiri. Pak Nurdianto. Nurdianto. Apa Nurdianto? Nggih. Desane Kemiri, apakah makna dari Kemiri? KEMIRI. Kaki kabupaten melu Ponorogo. Leres. Nggih. Wadine kadese Pak Nurdianto asmane. Betul. Masyarakate hidup rukun. Iki isih nglestarekake budaya bersih desa rasulan kapitan lan liyane. Rame kahanane beniki mergo gelar wayang kulit dalane Cicak Lokutadi. Terakhir Iki bengi ana garenge sing saka Semarang. Ini masa katut jenengan kuwi. Katut iku digaris bawahi kanggo Semarang, Mas. Mergane. Mergo saiki gareng ning di kabupaten kota wis akeh. Ya ora apa-apa wong jenenge ngedul rezeki. Leres. Kaya Pak Kades ini kira ibaratnya ngedul rezeki secara tidak langsung. Nggih, leres. Dono rasa, dono diah. Ora lokak bakal iso nyekebak Mas Gareng. Pancen jenengane Pak Kades ini orang yang sudah siap menjadi kades.
Bukti ini apa siap menjadi kades? Sesuai dengan jabatan beliau kades. Kades itu orangnya harus memenuhi syarat 5 huruf ini. Foto sih, Bay. Karakternya harus baik. Karakter ini sifatnya kudu becik. Kuncinya ini ya. Akalnya harus pintar. D. Dedikasinya harus tinggi terhadap yang dipimpin. Ekonominya harus mapan. Terakhir S. Spiritualnya harus tebal. Wah, ini pasti ini kades. Ini Pak Nurdianto ini. Ini memang tak lem nih dengan Pak Nurdianto begini tak lem kok. Sebabnya apa kok dilem? Kocok wis disuguhi kan sate. Enak kan? Gue gerak ke samlo wong terus sok minger terus. Ya maksud tak buntel Mas. Kok mulai? Kok jangan suguhan. Ono Rogo Semarang iki adoh teko Semarang dadi apa mulai nih? Loh. Sing legake sing ngubuhi disuguhi ora dipangan iki gelo yaine. Tetep tak buntel tak gowo mulai. Nang omah? Tak dol. Sampeyan iki dagelan kondang laris kok atur bule lho. Sik apa wong dodolan iku wong sing ora duwe. Wong sing duwe yo entuk dodolan. Ini yo ora patut diparingi saka panitia kemiri konjur tekan omah didol. Iki lho kan budhe kok. Lho nyatane karo Pak Lurah ya wis dilunasi sore mau. Lah, mergo wis lunas aku golek tambahan. Malah Ora tenan aku tenan matur nuwun tenan timbali rene nek wis obokanen Mas. nggih, nek ora mandek teko senene lho Mas Gareng. Babe. Desane lak kemiri wis kok terjemahke kok jabarke. Kecamatane Jenangan. Apakah kepanjangan dari Jenangan? Jadi jenenge camate Buah Ulung Tepung. Teko wong Kami Bali. Nah, namun Ora demikian iso omong kowe. tetep panjenengane yo rawuh iki. Nganti ora nimbali tak enteni. Dagelan kok ngincim ora. Ora iki mosok kadese wis nanggap kok camate nanggap senane yo isih. Kose ta? Kades bersih desa iki mergo disekunjung karo warga. Lah Pak Camat dadi kepala kecamatan apa nek kok bersih camat ora enek. Yo dianake. Dianake Bersih kecamatan dianake. anggarane. Ora des. Kades piye? Kok sing urunan kades-kades. Kemiri urunan saka warga iki ditutup karo Pak Kades. Kuwi urunan kades-kades sak desa, sak kecamatan Kemiri, sak kecamatan Jenangan. Sing nutup kok sapa terusan? Lho sing matur warga lho Pak, sanes kuwi lho Pak. Pokoke sing bab iki samane yo kudu nanggap lho. Kowe iki tak promosike kok. Kowe Pak Camat nanggap tenan kowe melu ora? Yo melu kok yo rombongan kok yo. Lha iki dene yo butuh, kene kok sombong. Kowe iki ora jagungan karo Pak Camat to? Burung. Aku mau jagungan sore mau nalika panjenengane sambutan. Iya. Panjenengan karo Pak Dalan insyaallah mangke duka mantu napa syukuran kula badhe wayangan nimbali ki Cahyapun tadi komplit klasik tanpa dagelan. Pak Camat iki. Pak Camat pinarae kan iki to. Pak pitados boten pitados wayangan tanpa gareng dan deres. Iki mergo enten kula udane mandek. Nek mau karo Pak Camat ditambahi ya. Kula usulke mbok mawi dagelan bareng-bareng. Oh nggih, siap mawi gareng pacitan. Pak Camat ki ora seneng sing kandil. Senenge sing original ya Pak Camat. Gareng yo original. Oh. Tandane gareng original ki apa? Yo biarkan penonton yang menilai. Jangan saya yang itu yang bilang. Asline bener ditunggu, elek ditinggal minger nek. Apapun saya Kayak angel mlebune. Setulus hati. Ora iso omong lho atemu ki. Amane bapak kula Mbah Supran Suwondo ya.
Panjenengane pun sampun senior. Ketika ada generasi kaya anak-anaknya kados kula lan generasi muda, pasti akan didukung, disuruh supaya lebih eksis. Padha kali jenengan gandeng-gandeng pun dadi garing sukses sing original, kudune yang muncul garing liya-liyane, sing liyane ditawakake men iso laris. Iya itu benar. Dan saya sudah nilai ta'ala turun ilmu maupun figurkan. Ini contoh sesungguhnya terjadi pada diri saya dan orang-orang ini terjadi di tanah suci, Mas. Iya, nalika jenengan Ibu saya kok ceritain ya. nggih. Rikala kula teng Masjidil Haram, teng Masjid Masjidil Haram, Nggih. kula salat teng jaba masjid. Niki sakret niki mboten enten sing nganggo sajadah, siji-siji mboten enten sing sajadah. Nggih. Delala enten wong manca, kula mboten ngerti niki wong pundi. Gawa sajadah digelar teng ngarep kula. Dheweke trimo salat ora nganggo sajadah. Niki sing dadi kula terus nurunke ilmu gareng teng wong liya niku niki. Mergone napa kula terjemahke, Mas? Nggih. Sakmo akeh wong sing di sini sajadah ora dheweke dhewe ora nganggo sajadah. Berarti saya harus memberi tempat pada orang lain untuk beribadah miturut kagungane utawa kebisanane dewi-dewi. Oh, ngono. Nek aku malah tuh tondo pitakon, penuh dengan pertanyaan. Pertanyaannya Banyak jamaah di situ kenapa yang diberi sajadah kok panjenengan? Apa mbiyen mun sewu julusu lho, sampeyan ketika haji ngangge baju ihram ngene jenengan nggih raine putih ngoten niku. yen raine ora putih. Terus Ning ragate rono nganggo rai putih. oh, iya. Berawal dari rai putih akhirnya memutihkan hati ke tanah suci. Jangan ini ya Mas. Betul. Jangan melihat pekerjaan orang atau jangan merasa berkecil hati dengan pekerjaan kita. Betul. Tekunilah tratenono pekerjaan kita walaupun orang lain menganggap hina atau menganggap kecil, tapi kita serius dalam menangani pekerjaan itu. Paling tidak kita diberi pelajaran arti hidup. Ya, nggih, leres menika. Loh, ini tak rewani wong ngene iki. Go makane anak bojo, Mas. Berarti jenengan cekane sampun haji gitu. Nggih. Benten kalian rumiyin, gandeng sampun haji, menawi rumiyin menika anggere jumeneng kali bintang tamu kalian sinden-sinden menika makmek, gandeng sampun haji tur mriki Ponorogo banyak pondok, kudune ora iso ngangge cara kaya mbiyen. Demek siden iki hobi. Kok iso hobi? Tegese hobi iki demek siden ya terbatas pada dunia tontonan ora tekan batine. Oh iya. Aku ora duwe perasaan atau pikiran sing negatif. Menang. Loh, Nyawang Mbak Katin sing benuk kaya ngono kuwi blas ora ana ketertarikan. yo ngelok itu. Aku punya ngomong resik, kemersik-resik, kok yang terjadi hal yang negatif ku gak dimulai wong. Lumakno lumrahe menungso. Ning paling tidak setelah haji orang kita mau 5%, 10% ada perubahan positif terhadap diri saya. Amin ya rabbal alamin. Ya rasa takon aku dagelan yang gaji kowe terus jalan kapan gaji? Ayo kapare saiki. Ayo. Loh, ya soalnya dinasepun jenengan pamane dhisik jenengan iki member. Aku munggah ngaji ora tak omong-omongne kaya jenengan. Kok sik kok gaji kok katokane umur iki. Loh, otomatis kan ya sing dapat Ora itu jenengan. otomatis kok kaya mobil wae otomatis. Gaji itu ora terbatas umur nomor yo itu. Oh, ngono. Karo yang ora. Iya. Wis daftar aku. Daftar iki kabeh wong daftar nyeleni ora. Lha kok buka sih sing kok duwe ya. Ini yang diambil. Ora kabeh iki rezeki Mas. Nggih. Jadi wong iso rono iki kerezekian salah satu unsurnya. Nggih, leres. Nah, gandeng enten Mbak Katin men saya regeng men saya gayeng gitu. Terus ya ditene karo kiai kene aku ngumun.
Lah sinden liya-liyane iki trincing-trincing ngono iki pamane ditresnani karo masyarakat lak nempel. Lho biaya ini koyo dream ngono lho. Jangan melihat bodi. Nah terus Lihatlah di balik bodi itu ada kelebihan apa. oh ngono iki. Apa kelebihannya? Kalau kelebihan kalau orang lo gaji, Ah iya. ada lampu, teran. Lanjut nih imut-imut nih. Go, ayo teko monggo. Mbak Teten jumeneng yo. Kene mo.